Pira? Mesok ketapuk, Tru. Ento-entuane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik, Tru. Yo. Ayo. Nek tak pisah ngene iki cilaka. April, Mei, Juni, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kowe sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kandhani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayone binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep nang Goro Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Yang edan yo men. Baladewa Kakang. Yai Werkudara piye? Kowe jangan iso meneng ra kuwi. Wis malik dawang sing Baladewa Kakang, aku kakangmu piye? Mboten. Kuwi ora. Sing apik Werkudara? Yo. Baladewa Kakang. Yai Werkudara piye? Kowe jangan iso meneng ra kuwi. Wis malik dawang sing Baladewa Kakang, aku kakangmu piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya, Truk. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakde, aku tak matur karo Pakde. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Mergo sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning nggonanmu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Pompa pangestuku Tampanono. Sinuwun bekti kula konjo nggih. Ya Bagong. Pangestuku Tampanono. Ya Bagong pangestuku Tampanono. Nandera ming pangestu tok ta, Ndra. Pangestu ki nggo ngapa wujude ya ora ana. Dayane ya mbuh apik mbuh ora.
Kuwi kok senenge sapa-sapa tok pancai to, Gong. Aku ora mancai kok mung ngomongke kok. Ha, sinuwun. Enten apa, Gus? Kepareng kula cumadung dawuh. Sumengko pengak Bajra rawuhipun Ndara Kresna kali Ndara Baladewa wonten Karang Kadempel menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Kakang Semar, kula sing gedhe pangapuramu praptaku ora kok butuh lan Kakang Nayantaka. Nanging pancen aku ngupaya menyang endi dununge para Pandhawa sabab nalika semana aku prapteng negara Ngamarta lah kok tinemune suwung. Ora ana baban kang mengondo ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Tumuli aku angayam wana kelawan Koko Prabu Mandura angulari menyang dilenggaing para Pandhawa lah kok jebul bener. Dina samengko Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Nggih. Nggih. Pancen Pandhawa rawuh mriki. Ning kabeh niki mboten saking karep kula. Kabeh mboten saking sedyanipun Semar utawi kula ngrawuhaken pepundhen kula Pandhawa menika babar pisan mboten. Ning pancen Pandhawa niat rawuh piyambak wonten ing mriki. Lah wigatine mboten kanthi kanyana-nyana Pandhawa ingkang rumaosi anggenipun mupuk ngelmu, Pandhawa ngrumaosi anggenipun ngudi kawruh. Nalika semanten pancen wonten ing Karang Kadempel setunggal wonten ing Saptawarga angka kalih wonten ing Karang Kadempel. Mila pendak-pendak ndara-ndara kula Pandhawa menika mandhap saking pertapan Saptawarga tanwande jujukipun wonten ing Karang Kadempel. Mila pangraosipun ndara-ndara kula Pandhawa menika lajeng gadhahi raos keputangan dhateng wewengkon Karang Kadempel utaminipun dhateng Semar. Ning nuwun sewu lho, kula ora rumangsa mutangke, kula ora rumangsa kula niku mutangke budi kalih para Pandhawa. Napa sing kula lakoni niku lahir batin netepi dhateng kewajiban kula. Lah kok kewiyos pengendikaning para Pandhawa. Kakang Semar kowe kepengin apa, kowe njaluk apa? Gelar lahir lan gelar batin Pandhawa saguh nyukupi, Pandhawa saguh minangkani. Lah terus ndara-ndara kula niki nanting kalih kula nek pancen duwe lan kepengin wewujudan gelar lahir Semar njaluk apa? Monggo kula niki mboten tahu kepengin napa-napa. Sing kula rasake pun tuwa niku ya uripa sing apik, uripa sing becik-becik karo kiwa tengen, apik karo sanak kadang mitra kawruh kali kula warga kula supaya Semar niku rak wis tuwa, wong tuwa niku mung kari antri sok kapan disuwun karo sing gawe urip, dijaluk bali karo sing kuwasa supaya urip kula ya kepenak, mati kula ya sampurna. Mula babrana picis niku pun kula singkirke. Lah tata gelar batin Pandhawa ora ketang sedhela kepengin nyaket lan kepengin lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Kula ya ora wani nduwa, kula ya ora wani mbalak, kula ora wani nolak. Wong kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan. Nek kula wani mbalak utawi nolak kersaning para Pandhawa, lah kula niki sinten? Mula nggih kula sumanggahaken kemawon ajeng nyipeng teng Karang Kadempel. Ganepipun pinten dinten kula mboten ngertos. Ngaten niku sedyanipun ndara-ndara kula Pandhawa. Mila Den, napa sing dikersake Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel niki pun kula aturaken kabeh. Malah kepasang yogya katujuhe ngenu dene sampeyan rawuh enten mriki. Sampeyan iku dadi suwing para Pandhawa, pengayomaning Pandhawa. Kula tak nyuwun niguh pertikel utawa nyuwun pangendika sampeyan napa sing dikarepe Pandhawa kaya ngeten iki tumrap sampeyan sinuwun Ndarawati pripun, Ndara? Caca muntaplir kinetap duka yayasinipé. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon caka wadanani rombaraneng kaya kembang wurawari sinabet omrang segedheng bel medal dahanane Kakang Semar, kula Ndara
yen Kakang Semar mbalekake rembug apa ngendikake mau marang Nata Ndarawati. Miturut Nata Ndarawati kabeh ingkang linakonan dening para Pandhawa, utamane Kyai Prabu Darmaji, Werkudara Janaka padha kembar. Sayekti kabeh mau becik nanging tumrapaku tanpa petung. Tanpa petung pripun? Tanpa petung pripun? Ngerti ya? Lamun Kyai Prabu Darmakusuma kuwi nalindra mangreh sagung para kawula sak negara Ngamarta. Lah nek Kyai Prabu sak kadang-kadang lenggah ning Karang Kadempel banjur kaya ngapa kananing negara Ngamarta? Mongko kabeh kawula kuwi uga butuh pangayemaning Kyai Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang negara Ngamarta. Yen nganti akeh para kawula ing padha ngawuni-ngani yen to Kyai Prabu Darmakusuma kuwi mapan ning Karang Kadempel, akeh para kawula kang padha mestani Ratu Ngamarta kuwi mban cindhe mban ciladan tegese yen Panakawan dimban cindhe nanging yen kawula lumrah dimban ciladan mongko sak temene jejermu kuwi tanpa beda kaya para kawula. Jejering Semaran Panakawan liyane kuwi tanpa beda kaya dene para kawula. Kowe iki ya mung kawula cilik ngono wae. Ora kok duwe derajat apa-apa, ora duwe pangkat apa-apa. Ya mung dicaketake uripmu marang para Pandhawa wekasan kowe tansah dingerteni dening para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi, lamun Kyai Prabu Darmakusuma bakal lenggah sawetara wektu ning Karang Kadempel, aku ingkang ora mathuk, aku ingkang ora gathuk. Mula wektu dina iki praptaku ning negara utawa ning Karang Kadempel iki pengin boyong marang para Pandhawa kondur marang negara Ngamarta. Netepi marang kewajibane ingkang sak mestine dilakoni saben dina ya kuwi minangka dadi nalindra negara Ngamarta. Mangke riyen lho. Kula rapun matur to, kula niku mboten meksa. Ajeng nyipeng nggih monggo, tumuli kondur nggih mboten napa-napa. Tur napa karepe Pandhawa niku kula ora njaluk. Karepe Pandhawa niku kula ora ngemis ora njaluk. Niku dadi karepe Pandhawa dhewe. Dadi nek napa-napa sing digendikake para Pandhawa kok kula wani nduwa keparenging sinuwun Darmakusuma niku dosa napa sing kula sandhang. Semar niki ming Panakawan, Semar niki ming Batun kok wani nyentulani rembuking ratu. Napa mboten nami kula ajeng kuwalat. Mula nek sampeyan kepareng ajeng mboyong Pandhawa kondur dhateng negari Ngamarta monggo, monggo mboten napa-napa. Ning ampun mangpeksa ning ditari dhisik sing kawogan. Purun apa mboten kondur dhateng negari Ngamarta. Nek mboten ya aja dipeksa. Ning nek purun kondur Semar ya ikhlas ora apa-apa. Semar mboten ajeng gondheli. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Menapa Yayi Prabu aweling penggalih menawi kelanggan sak mangke badhe kula kanthi kondur dhateng negari Ngamarta. Dudu barep kakangku sing paring dawuh sarta sing wangsulan ning Werkudara. Werkudara arep wangsulan apa? Kresna kakangku. Para kaki pitungan satemene Werkudara lan sak kadang-kadian prapta ning papan kene. Sayekti menuruti marang osi ing ati. Osi ing ati sing kepiye? Pandhawa merumangsan yen to urip nalika semana dikegulang dening Kakang Semar, Pandhawa digula wentah dening Nalagaring Petruk Bagong. Pandhawa isa ngudi ngelmu ngangsu kawruh. Pandhawa saiki dadi priagung ana negara Ngamarta, kabeh mau ora mrucut saka panggula wentahing Semar lan anak-anake. Mula apa jeneng kleru ing atase Pandhawa paribasane males. Kabeciane Panakawan marang Karang Kadempel srana aku caket karo Semar ora kitang sedhela. Monggo yen wis paripurna bakal bali marang kewajibane dewi-dewi. Yen wis paripurna nggonku caket karo Semar sarta wis rampung nggonku bakal mbangun Karang Kadempel sarana pambangunaning batin. Werkudara barep lan Janaka bakal bali marang Praja Ngamarta. Werkudara, bule kakangku piye? Ya nadan kaya ngono si Adi kudu eling lamun si Adi kuwi sentananing Nalindra, si Adi kuwi satriya. Tentrem lan uraning negara kuwi ana pundhahing para satriya. Aja kok negara, tentrem lan uraning jagat ning pundhahing para satriya. Yen si Adi mapan ning Karang Kadempel tegese si Adi singlar saka jiwa kasatriyan. Ora bakal singlar saka jiwa kasatriyan. Nanging aku mung uga netepi jiwaning kasatriyan. Jiwa kasatriyan endi sing mbok tetepi? Tansah tresna marang kawula, ngerti marang sapa ingkang ndadekake para Pandhawa. Lan ngerti sapa ingkang gula wentah marang para Pandhawa. Mula yen to Kresna kakangku lan Baladewa kakangku paripaksa dina iki kudu boyong para Pandhawa. Sing gedhe pangapuramu, aku dadi wakile mbarep kakangku, aku ora bakal sagu bali ning Amarta.
yen durung tutup nggonku males marang Semar sarta dulung rampung nggonku bakal bangun Karang Kadempel Kresna kakangku. Werkudara, piye? Si Adi Nawang pun kakang ki kanton apa? Kowe kadangku tuwa, aja mbok sebut kadang tuwa. Nanging mestine kowe kudu eling, Pandhawa tanpa Kresna mesti ora bakal kaya ngene kedadeane. Sadurunge Pandhawa kenal utawa tepung karo Kresna, luwih dhisik tepung karo Semar. Mula luwih dhuwur derajate Semar tinimbang Nata Ndarawati. Oh ngono to. Dadi saiki si Adi wis bedak-bedake perkara derajat. Si Adi wis bedak-bedake perkara kelungguhan Nata Ndarawati kelawan Semar. Lah nek pancen Werkudara Janaka Yai Darmaji kuwi wis rumangsa marem entuk pengayomaning Semar, Mbak yo mlambok ya wis ora usah dadak njaluk pengayomaning Nata Ndarawati. Apa perlu wit dina iki Nata Ndarawati ora dadi pengayomaning para Pandhawa yen ta Werkudara Yai Prabu Darmaji Janaka lan kembar wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem diopeni karo wong kere Gedibal 17 sing jeneng Semar Badranaya iki Werkudara. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Bagong aja aneh-aneh lho Bagong. Aja aneh-aneh. Janjane ora arep aneh-aneh aku, Pak. Ning krungu tembunge Sinuwun Ndarawati sing terakhir ki mau kok atiku wis kaya ora kuat ngampet. Sing terakhir tembunge Nata Ndarawati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi. Ora cenenengan saka jauh tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi. Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk ki tegese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong Gedibal 17, kowe ngelek nyolok mripat. Kowe padake Gedibal lho kowe, Mir. Kowe padake Gedibal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake Gedibal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuatane bapak. Aku ning kene ana wong tuwa dunake Gedibal 17, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek kowe ora trima arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Ndarawati. Ah, wis ora peduli. Arep Sinuwun Ndarawati iki ora ya menungsa padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Oh. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielekke reng, perlu diwanani. Nek ora ana sing wanani, ndak saya suwe ngidak cengele cah cilik. Nek pancen wani kowe wangsulan. Angko sik, tata-tata. Mungsu ratu kowe wadake. Nuwun sewu Sinuwun. Iki Bagong nggih. Lho. Wangsulamu cepet sajake sugal. Sugal mboten niku gumantung karo sampean. Lho, kok gumantung karo aku perkarane apa? Sampeyan mriki daya. Ngoten. Daya niku kudu nganggo tata krama, daya niku kudu nganggo unggah-ungguh. Arep sing mang daya niku derajate luwih ngisor tinimbang sampeyan. Ning sing jeneng tuan rumah niku ratu, tuan rumah niku raja. Ngoten. Dadi daya dhuwure kaya ngapa derajate kudu ngormati karo sing duwe omah. Ora sampe nake dhewe. Lho, apa aku kira-kira nglarani atine bapakmu? Bapak iki ora iso lara ati wong dhek lever. Ora nesu kowe ngeyel kok kandhane kok. Meneng ora tak wangsulane kowe iki wong ora duwe perasaan kok. Duneke elek ya meneng wae, duneke apik ya meneng wae, wong kok radong. Mula kuliah. Liyane do tuwa-tuwa. Do reoni kok kowe nang omah wae iki ngopo? Aku ora ngerti lulusan ngendi. Tak omongi kowe mbiyen lulusan LP. Wah. ILP denggulmu. Ngoten. Dadi nek sampean gendasi karo Semar kula ora trima. Tembungku sing marai ora trima nggon ndi? Terakhir.
Sampeyan muni napa karo Semar? Hah? Sampeyan napa pripun? Sampeyan ngunekke napa karo Semar? Werkudara dadi kowe seneng diayomi Semar gedibal 17. Lah iki teng mriki niki lho. Wong Jawa niku nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong Jawa niku nek ora gelem ditabok aja sok nabok. Wong niku nek kepengin dibasani basanono, nek kepengin ditata kramani ya tata krama. Niku salokaning wong Jawa. Ning sampean ora, kula jane ora arep melu masalah niki. Ning gandeng sampean wis ngunekke Semar gedibal 17 wong ala nyolok mripat. Kula ora trima. Weh lah dalah. Lah kok dadi Kresna diwaneni karo Bagong? Nek kowe ora trima kowe arep apa? Manut. Wah, Bagong yo iki gawe masalah terus iki wingi ora. Manut arep ngejak piye? Arep ngejak apa? Kula ora trima Semar dunake kaya ngoten. Perkara sampean boyong para Pandhawa mang boyong. Niku masalah sampean karo para Pandhawa. Nek sampean ngunek-unekke Semar niki salin perkara. Perkarane Bagong karo Kresna. Lho. Ngopo kae mburi lho. Ngopo kowe lho ha? Bagong ora milek mripatmu. Neng kene ana Mandura Prabu Baladewa. Duwe ana Baladewa njo ngopo? Aku wedi kok. Tak kira nek mrih ora kok Kula wedi kok mboten kula niku wonge dilalah lho Mas. Nuwun sewu. Kula niku wonge dilalah niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Nek kula bener, kula niku wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahe menungso, dewa medhun kowe kula ora wedi. Omonganmu iki bahaya lho, Gong. Aku ya tratapan iki, Mas. Awak dadi makcrup ngono mau to iki. Nek dewa medhun tenan piye, Tru? Ambuh. Ono omong ngawur kok senengane. Kula niku aja kok menungsa tak wedenono. Demit. Kula ora wedi. Prasidha Dewa, ora engko nek Bathara Narada teka. Berkencang karo daya njabut aku ajilok aku. Nah iya kowe aneh-aneh senengane. Ora bakal wedi, Raden. Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapakmu tak uneki kaya ngono kowe arep ngopo? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir ada-ada. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darmakusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Werkudara mboten ajeng kondur teng Ngamarta. Lho, sebabe wis tak sediake kamar. Lho. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampean niku napa? Arepa Bagong ki wong cilik, arepa Bagong ki wong ora duwe, arepa Bagong ki mung kawula. Ning mata batin kula niku iso ngerti. Apa to sebabe kok sampean kepengin boyong Pandhawa Bali? Lho, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangan apa batine Nata Ndrawati? Merga sampean kalah karo Semar. Sampean kalah Prabowo. Sampean rumangsa meri. Lho, Pandhawa kok ora ning Ndrawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ning Ndrawati. Padha-padha Ranalendra, lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampeyan niku meri nek Semar moncer. Sampeyan meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora usah dadak sampeyan tedeng aling-aling. Ora. Ora usah dadak sampeyan tedeng aling-aling kalih napa sing kula kandhake. Ora. Sampeyan nyusul mriki niku merga sampeyan ora nrimake Pandhawa kok nilai Semar, kok ora nilai Nata Ndrawati. Ngono to? Meri atimu. Aku ngerti Kresna kandhane. Jagat paisane Bathara wayah Bathara jagat wae lah dalah. Urut dibatang atiku dening Bagong. Modal ora kowe. Aku kulino sulapan kok. Sulapane hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Apa ora kowe? Cocok lah. Karena meri menika. Lho. Karena iki waduh, terujut ya aku. Kulino kulino pentas ning Betawi. Gayamu. Merga sampeyan niku nuwun sewu meri kalih Semar terus nyusul mriki. Dienggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa.
supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar ngoten. Jane ati sampeyan niku biyen wis meri karo Semar, ketoke rukun, ning jane ndem-ndeman. Nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar, niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampeyan semelang. Nek napa sing pun sampeyan tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel merga Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngoten nggih? Cocok mboten? Kebedhek sampeyan mungsuh Bagong, ora satok simpen, nggih mboten? Terus sampeyan ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngoten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Dara. Wah, parah paring gagal. Sertane baune lesana. Wah, ming dapure Bagong kok. Wah, keduga iso nglungake Yai Prabu Kresna saka Padungan Karang Kadempel. Ora mulat yen to adi kula nang nggawa kadange tuwa. Iki genah nesu iki, Tru. Heeh. Ha piye? Ayo tandang itu. Lho kok tandange piye? Wong sing gawe masalah kowe kok gendhi aku. Ya gentenan masa anake Semar ming aku tok. Anake Semar iku barang bapak wis diunake kaya ngono terus iki arep dadi perkara iki terus piye? Aku dhewe. Ayo kowe sing gawe kowe kok. Gareng kuwi ngapa kuwi? Ora, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Payah doan. Lho do gelem nyambut gawe nek wis ngarep Idul Fitri. Nek Semar wis tuku sarung lagi do nyambut gawe. Nek ana kanan kaya ngene iki dong micaki mripate. Ana apa kaya ngono? Gugu karepe dhewe. Pripun, Den? Kowe wani ngune-uneke Yai Prabu Sri Bathara Kresna? Kowe wani ngomong-ngomong Yai Prabu Ndarawati? Kowe ora ngerti nang kene ana sapa? Ana Baladewa. Yen kowe ngerti ana Baladewa tegese kowe kudune ora wani karo Yai Prabu Ndarawati. Sing kandha sapa? Kula iso omong to. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula ora tau wedi karo sapa-sapa. Niku pokoke apa jentra? Kula kaya kowe. Prinsip. Pensil. Prinsip kula kaya ngoten niku. Kula ora arep wedi karo sapa-sapa. Niku wis dadi prinsip kula. Dadi nek sampeyan arep belani karo Nata Ndarawati, lek arep belani cara pripun? Kula ya belani bapak, belani para Pandhawa. Wis rasa kokean gunem, rawe rantas malang putuk iblis sanat. Wani karo Baladewa metu coba, Metu coba. Engko ora dadi. Kampleng modar kowe. Metu njaba golek pawan sing jembar, mau metu sik mengke kula nututi niki rong krasa arep metu. Nek wis dadi geger kaya ngene iki terus piye masalahe? Kowe wani apa karo Sinuwun Prabu Mandura? Kowe wani apa karo Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna ki wong ampuh, arep kaya ngono ora tau perang, awake cilik ning ampuh. Kae duwe pusaka senjata cakra. Nah, kae duwe Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae piyaine ora tau iso mati. Merga mundi Sekar Cangkok Wijayamulya? Kae duwe panah Kyai Kesawa, nek disenggol panahe malik buta gedhe dhewe kuwi. Wani apa karo kuwi? Cah kok kowe gawe masalah. Mbok mau taren sik to, Gong. Ora ngawur. Iki lareng ngrampungke sapa nek ngene iki? Pak Polisi. Pak Polisi sapa? Ayang ono Pak Polisi. Iki kan negara hukum ya negara hukum nek ndur ngrasake Pak Polisi sibuk. Dalane macet. Wis dipasrahi ngon ngurusi kaya ngono barang ora. Petruk nala gareng kowe aja nyalahke Bagong. Lah pripun, Pak? Kawit mau janjane aku wis weruh. Ning aku meneng wae mergo aku kepengin ngerti apa to karepe Sinuwun Ndarawati lan Nata Mandura Prabu Baladewa. Sinuwun Puntadewa presa
Kyai Semar aku ora bisa ngawuni ngani Ndara Werkudara Presa. Wah, bab sing endi? Ndara Janaka Presa mboten. Aku ya ora ngerti, Kyai Semar. Lair wujude pancen Sinuwun Ndarawati kali Sinuwun Mandura. Ning batin nika menungsa utawa panjalmaning jajalanan sing ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Bejo Bagong kok ngerti marang kahanan menika, Ndara. Do melek ora mripate. Nek ora ana aku karang kajempel banjir getih. Kowe mripat ki yo mulangane Bapak Semar, ha ta, Pak? Bapak Semar tau mulang karo anak-anake. Netra kuwi ora menggo ngematke kanthi lair tok. Ning permana janggel jati. Kuwi ya digunakake ya, Pak ya. Permana jati kuwi ateges mata batin. Anggonamu mata menungsa kok mata iwak. Mata iwak matamu kuwi ora. Kok mlirik terus kira. Oh, dorang. Nek ora ana iki Pandhawa wis sirna marga mlayu. Marga layu. Padake ora. Ya, Pak ya. Ora kaya Bagong. Pancen bocah wani dhewe karo wong tuwa. Ning kowe iki pancen wasis dhewe. Aku seneng nek karo kowe. Aku seneng nek karo bapak. Kok genti ngeplak ora? Plak ora. Syukur aku gumbira. Aku seneng. Wah, dadi kae mau pandhalmaning mungsuh to, Pak? Iya. Titikane ana. Titikane apa? Titikane apa, Kyai Semar? Sinuwun Ndarawati kuwi siji. Nek tindak adoh, mesti ngambah dirgantara. Mabur. Monggo iki mau tak sawang saka kadohan kekuwataning mripatku wis weruh saka adoh kono lah kok padha tindak. Ora ngambah dirgantara, ora mudhun saka dirgantara. Ndahan pesawat paling Pak, ora. Sinuwun Ndarawati iki iso mabur dhewe. Angka loro ana sing ora diderekke utawa ana sing ora nderekke. Sing ora nderekke? Ndaramu Kresna kuwi nek tindak mesti bareng karo sapa? Ayo, pancen kowe wong sing pinter nek tindak karo sapa? Karo Lesmana. Ngawur. Sama nang Senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Karo Raden Setyaki. Kuwi ya ora ketok. Mula aku banjur sajake kok tido-tido. Bareng tak pandeng nganggo permana jati wae. Sandangane Kresna ning jerone udu. Waduh, imitasi. Iya. Wong saiki nek ora ngati-ati oke barang ngono iki lho, Pak. Iya, bener. Mula ndaramu kae awat-awatono. Engko nek kira-kira ndaramu Ndara Werkudara Janaka kae ora kuwagang nandingi ndaramu Kresna karo Ndara Baladewa. Kowe mlayu matura karo aku. Wong loro tak tandangane nek nganti Semar ora iso ngrampungi perkara. Wah, piye? Dirungokke kok meng dirampungke sik lagi. Ora rampung gawe. Doyan kowe. Wis diapurmu ora. Mengko aku nek nganti ora iso ngrampunge aja dundang Semar Badranaya. Nggih, ngetaken Petro dalem tatanan para wadyabala sendika, Pak. Wong nom-noman rasa kon melu perang men ditandangi ndaramu Janaka karo Ndara Werkudara. Nggih. Nala garing dalem, Pak. Kula mboten saged perang, Pak. Sikil kula becik, tangan kula cekot. Kowe ngisenono polah mudhar. Malah kon ngiseni kula ning ora apa-apa sing penting ora perang kok.
Bagong aku ya melu-melu kudu melu wani. Wani miwiti kudu wani ngrampungi. Siap ngestakaken dawuh. Sinuwun Darma Kusuma, Kyai Semar ana dawuh menapa? Monggo kula kanthi wonten salebeting griya Den. Perkawis menika dadipun rembag. Sajake kok ming enteng gegayuane para Pandhawa bangun Karang Kadempel ning kok godane kok gedene ora jamak. Ndak borongake marang Kyai Semar. Nggih, ngestakaken dawuh. Ndara Klasdewa, monggo mlebet wonten ing pepengkeran. Ya, Kyai Semar. Ayo tak dherekake ya. Kakang yen aku tak dherekake. Petro, Nun. Dawono marang pengrawit Karang Kadempel. Kon muni gending sesanti mulya supaya cedhak kamulyane Petro. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Werkudara. Wah, iya. Pasang yuk katujeng enu. Dene Sira Yayi merpeke lawan pun Kakang, malah sak gedhagan iki Siadi meneka dadi wakile Kyai Prabu Darma Kusuma. Dimas, ayo tak kanthi bali marang Ngamarta. Ninggal Karang Kadempel. Ora ana batine yen to Siadi mbantu karo Semar Badranaya. Uripe Semar ya wis ming dadi batur ketibal 17. Urip Semar ming dadi Panakawan. Ora usah dadak Siadi ngetok-ngetokke marang kabijaksananing para Pandhawa sarana mbantu marang Semar. Ora perlu luwih becik Siadi netepi marang kewajiban kaprajan negara Ngamarta. Baladewa kakangku, piye? Wektu dina iki yen kowe dawuh karo aku tok kanthi bali ning Ngamarta. Sing gedhe pangapuramu aku ora nderek karo dawuhing Baladewa kakangku. Lho. Merga sakpungkurmu Semar paring dawuh karo aku. Bener yen to Bagong wani karo Kresna kakangku. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi kowe duwe niat ala apa karo para Pandhawa. Kowe duwe niat ala apa marang para Pandhawa teka Semar paring dawuh kaya mengkono. Lho, Werkudara, apa? Aku ora duwe niat ala karo kowe. Aku ora duwe niat ora becik lawan Werkudara. Pun Kakang kuwi malah elek karo Dimas Werkudara lan sak kadang-kadang supaya eling marang kewajibaning kasatriyan. Ayo, tak kanthi bali marang negara Ngamarta. Aku ora duwe niat apa-apa. Ora usah dadak mbok delekke, aja mbok singitake. Kawit biyen tekan saiki Semar ora tau goro karo para Pandhawa. Mulyan kowe bakal duwe niat ora prayoga karo Pandhawa kage kowe blok-bloko. Yen kabeh pancen kanggo kabutuhaning negara Mandura. Werkudara ikhlas. Nah yen kabeh ora kanggo kebutuhaning praja Mandura. Kowe gawe cintrakaning para Pandhawa tak anggap yen to Baladewa kakangku wis gedhing karo para Pandhawa. Lho. Walah dalah. Wis mendem marang ucaping Semar Badranaya. Yen ngono kowe pilih karo Semar tinimbane kowe gugu karo Kadang Munata Mandura Prabu Baladewa. Kowe gelem bali apa ora? Aku ora gelem bali nang negara Ngamarta. Ora gelem bali. Aja kelakon dosaku gunake cara-cara supaya Kadangku Pandhawa bali marang negara Ngamarta. Ramutu piye? Kok ngomong-ngomongan ki ngopo? Kowe iki wis jam 1 kurang 5 e. Ora perang-perang. Mengwerku aku kudu kaya kene. Ora sembodo karo ora. Mikira Bagong sapa sing arep boyong karo aku ora bakal gelem. Mbok gek bres-bres ngopo perlune. Ngoten. Terus langsung gara-gara men lawake ora sempat leren. Wah, caidan. Bagong aku ora bakal goro karo kowe pinggira. Tak tandangane benang ngono anggere ngapusi awas sampean. Yo. Ojo nganti pun Kakang tegel karo kowe.
piye iki, Tru? Aku ora kaya sagedagan iki ya, Gong. Ndara Werkudara kok nganti semaput ora eling Purwadasena. Wah, jan mungsuhe ampuh mesti iki. Ning aku kok kaya curiga ya, Tru. Curiga piye? Saka kadohan ketoke rame le padha gelut. Ning kok ngenteni Ndara Baladewa nyokot janggane Ndara Werkudara ning karo greng kaya buta. Tenane, Gong. Ndara Werkudara dielingke, Gong. Terus dikandhani, diaturi priksa nek mau dicokot Ndara Baladewa greng kaya buta. Dan wungu den sampeyan iku satriya Digdaya sekti kalintang jayaning perang kok meng sacokotan kaya ngoten kok sampeyan kok semaput niku terus Digdayane nggo nendi kula tak takon. Wungu Ndara, wungu. Wah, aja mlayu. Wah, Pedro. Kok Bagong? Lah sampeyan ora eling Bagong teng arep sampeyan. Sampeyan tangi gregah dikira Baladewa gecek sirahe. Gong. Duh, ndase kok dekok kaya ngono ya. Wah, niki paling mboten iki luka dalam. Wah, ben ana wong perang kok ngisru-isrui. Nggih, nggih pun mati nggih ajeng napa jeneng perang anane ming mukti karo mati kok. Lah iya. Lah nggih. Pun mengke kula tak matur Semar, Bagong dianggep minangka dadi pahlawan. Wah, iya. Nggih, pun. Mati teng pabaratan. Iya, Pedro nggih. Kowe ora sedih. Mboten. Kowe ora susah. Mboten. Kula niku wonten incengane kok. Incengane apa? Bojone Bagong ora sok SMS kula. Wah, apa iya nggih. Kula jane ora arep nanduki ning suwe kok anggarane kok miskol. Suwe-suwe nggih kula tanduki. Wis tau ketemu. Mpun pisan. Jajan bakso kalih kula. Curhat tentang Bagong, wong ora tau gelem nyambut gawe. Terus kula kaidit. Wah, iya nggih. Ming pisan ketemu. Pisan apa pindu? Pindu. Nanti. Sing kedua jajan soto, ya curhat meleh tentang Bagong. Pindu ping 3. Ping 6 apa ya kula ketemu. Wah, malah ping akeh. Nang nggon bakso sik bakul nggo endi ya, Tru? Oh, kok tangi, Gong. Tangi. Sirahe dekoki, sirah dekok enak. Krungu tembung kaya ngono kuwi bali mendosol meneh sirah kowe.